gaib nanging jenengmu Kiai Lurah Samir. Kula Kiai Lurah Samir. Iya. Kiai Lurah Samir ya Kiai Lurah Semar. Tegese wis datan kasamaran marang saulah kridaningrat. Bisa manjing agal alus, bisa dadi paugeraning wong sak desa. Kena kanggo tepa tuladha tumraping bebrayan agung. Nggih. Saya miguna gesang kula nek ngaten. Tur aja nganti jeneng para duweni penemu labuh labet kelawan warga agung kuwi wis dadi kewajiban kita. Sawangen kawulamu kuwi sing sajak uripe sarwa keserakat kowe kudu bisa ngentasake penandang sing kaya mengkono. Aja nganti pojo-pojo jeneng para kuwi numpuk bondo mung sabab kanggo kaperluaning pribadi. Ning kepara numpuk bondo kanggo kaperluaning bebrayan agung. Nggih, ngestokaken dawuh Bukulun. Ndak rasa jeneng para wis ngerteni, wis wuninga dulur kita telu. Pembarep ingkang asta jejering adil ana ing kayangan kuwi sing muragil. Dene pembarepe sih durung kawistara, dene angka lorone ya jeneng kita. Aja kuwatir kowe bakal tak ayomi selawase ayang-ayangmu kuwi wujude kok kaya kowe. Malah kuwi iki sapa iki? Kowe tak jenengke Bawor, ya Baho. Aku ki anakmu. Iya kowe anakku. Wah, jan bapakku dek kaya ngono. Wong dek blegendong. Lemu kok glombyur-glombyur. Kaya wong penyakiten. Aja muni ngono. Iki ana sing nyabda aku. Ya kuwi Pukulun Ismaya. Kowe ana mburiku kene. Pukulun iki apa? Pukulun ki dewa. Dewa ki gedhe dawa. Aja neka-neka kowe. Iki mengko mundak kuala. Wis Semar aku tak manunggal nyawiji kelawan pepodo. Kawurwana wong priya sayekti lamun arsa ngupaya garwa kembang kang pertitis pamiliye pisan kenggo wong ayu kaping pindho milik wong sugih kaping trikawibawan kaping papat ipun kena sambang serawungan bisa uga giniluting tembung manis
marmane den waspada aku ki anak ya ibu kundi kowe aja kandha ngono gridaning ati ora bisa bedah kuthaning pasti budidayaning menungso ora bakal bisa ngungkuli marang garising kodrat oleh ayo ngayam monoe mbok menawa mengko napa pepadang sing kudu ditampa antaraning aku karo kowe dole lumebu jroning wana nenggih Kyai Lurah Semar Gantya Kang Winur Sitengkawi ora kaya si wirai yasa kabate Syekh Subakir kang lumebu ngalas pinangge sangyaning para raseksa ing madyaning Wanadri
Putra Pandhawa tata katiwisaya ngendryaksa Sara Maruta pawana Bana Margana Samirana lan warna yang Pancabayu wisikan magulingan 5 warayang Pancabayu wisikan magulingan 5 gocleng iblis laknat padha jek-jekan hong tetiwang kala Manik Raja Dewa Gugus manek dhisik tak takon cara buta Gus. Teco laksana tecan manganyar katon ngarep tikang pinang ngobri kang sedegas kawurian sapa senambat ing wangi mara ngaku-ngaku omong pung durung mati ngewaran. Ono wujuding satria takoni kok mong mesam-mesem kaya kepethuk bedang ngamul awas paret cemrocen cacandala pangupadra marang aku ya Gus. Itu mupating calip prat solahmu kaya bedet sewandum wowowan mijil saka netra balik dongko dangkaning yaksa walah dalah bangsa jim setan priprayangan